Duwe gedang kelalen nang jero kulkas sampe kematangan kaya ngene iki lho, Cah. Lah timbangane tak buak mending tak gekno cemilan gawe anak-anak sing dijamin mesti seneng nek digekno cemilan iku. Lah meskipun kulite iku wis ireng tapi jerone isih layak dimakan yo, Cah. Isih apik ngono lho. Lah iki mau gedange tak renyet-renyet nganti lembut kaya ngene. Lah baru terus tak entepno teflon tak kei sendok 1 sendok makan margarin terus gedange mau tak cemplungno tak imbahi 2 sendok makan susu kental manis tak orak-arik tak masak nganti mateng tenanan. Lah ngene iki didemno dhisik, Cah, ben adem dhisik. Lah kok ngono tak gekno gawe engko perekate ngelem iku ana tepung terigu tak jori banyu ngono wae. Lah untuk kulite iki mang aku nganggo kulit lumpia sing tak tumbas ning gone jero pasar sing ning gone frozen food ngono iki mesti tersedia mesti akeh ya, Cah. Lah kok ngono gedange sing wis adem mang tak lebokno ning jero kulit pangsit tak gulung-gulung tak kei lem saka terigu mau, Cah. Lah digawe cilik-cilik kaya ngene engko ben hasile dadi akeh ngono lho, Cah. Lah nek wis kaya ngene terus digoreng ning gone jero minyak goreng sing wis dipanasno sebelume. Digoreng dengan api kecil-kecil wae, ora usah gede-gede genine. Lah nek wis mateng kecoklatan rupane golden brown kaya ngene siap diangkat. Lah cara penyajiane iki mang coklat blok sing wis tak lelehno nganggo sedikit minyak goreng terus diaret-aretno ning dhuwure kaya ngene iki. Lah ngene iki lho jajan pisang coklat sing dijamin bocil-bocil mesti seneng jarene widuk.